rampung apa sih? Wis ra anak kene. Kiye kok sing loro diweken Pak Sarno karo Kaper. Mas niki nung sewu sing sane teng mriku nggih. Nggih. Ujarku mau kena didol aku tak didol kok. Kamu sangat kecoro-coro nyanyae komunitas Maju Jawa dipunparingaken sedoyo para nggih pandemen utawi para kadang-kadang sutresna ingkang sami biyantu langkung-langkung ing mriki kalih sak kanca ngaturaken bima nuwun dumateng sedoyo para sutresna ingkang sampun nampi istilah ingkang sami bantu dari segi material utawi napa kemawon kang berupa napa kemawon saking pecutawa ngaturaken kemawon dumateng sedoyo para pandemen utawi para komunitas sedoyo mawon. Mas niki nuwun sewu sing sane teng mriku mawon nggih. Nggih. Ujarku mau kena didol aku tak didol kok. Niki dikembalakan mawon. Nggih, Jafil monggo. Kanthi beksan barongan. Nuwun sewu dumateng adik-adik nggih ingkang teng sebelah ler niki barongane dawa. Dados monggo dipunaturi minggir sithik. Nanti ya niku medeni mbok barongane. Iya. Nyanyae karya.
Thank you.
Terima kasih.